sithik do mapan nang ngene dhewe-dhewe meneh. Pak Nek, iki wis tekan titi wancine limbukan utawa cangikan. Pecah spining swasana ngendhok kaya otot sing do kenceng-kenceng. Dadi merah tegang pikirane. Nganggo hiburan ya, Mak. Mergo pancen yen mirsani wayang kuwi nganggo rasa, ngono kuwi rasane sok katut ana wayang, Pak. Terkadang wayang rebuk tegang melu tegang. Nunggu tegangke sore mau. Ditakon sapa kok iki ora? Terkadang guyon terus guyu. Ngono kuwi iso antusias sing padha mirsani. Ning angel mak ngono kuwi. Iso menarik penonton kuwi angel tenan. Iso ndudut rasane penonton kuwi angel tenan. Lah iya. Kuwi mengko ora iso disinau kaya ngono kuwi maneh. Soale sing digunakake ya rasa. Iki ditimbali sowan. Ditimbali saneng. Alun-alun wates. Alun-alun wates. Alun-alun Kolwaru ya lapangan Kolwaru. Iku mau nanti ya. Cara nguri-nguri ae wae. Ana lapangan Kolwaru. Minangkani pamunggutan. Rikala semana bapak-bapak panitia tindak ana bubuku. Bapak panitia. Aku ki ning karo piyai kene wis karo balung rine, Pak. Wong yen dolan kuwi yo nang kene. Lah iya. Dadi mau bersambung tekan saiki wis ora mukat. Wis kaya nang nggone dhewe meneh. Bali kaya nang Triharjo ya, Mak. Ngono kuwi, Pak. Sing isine bapak-bapak panitia ngersake supaya dhewe caos pangipur ana ing lapangan Kolwaru. Wayangan. Iki acara apa? Iki acara sepisan tanggap parsa sing kaping 115 tahun. Ulang tahun desa Kolwaru ya, Mak. Sing kaping pindhone iki acara bersih desa sing diangkah 2 tahun pisan. Sing taun winginane ya nimbali awake dhewe. Taun iki ya nimbali awake dhewe, nimbali awake dhewe meneh. Matur nuwun. Iso sepeket anggone paseduluran karo warga Kolwaru kene ya, Mak. Iki acara bersih desa, acara ulang tahun desa Kolwaru sing kaping 115. Moko sing rawuh bengi iki Pane tenan. Para her-her, para pejabat-pejabat sing padha ngrawuhi pepanggihan ing bengi iki Pane. Aduh. Matur sembah nuwun ya, Mak. Panjenengan Ibu Akit Nuryati SE, anggota DPR Provinsi DIY ya rawuh. Matur sembah nuwun. Mas Fajar Gegana ST, anggota DPR di Provinsi DIY ya rawuh. Matur sembah nuwun. Kok ora weruh aku, mbuh nanti ninggal Bapak Aris Sahrihudin SAG, Ketua DPR di Kabupaten Kulon Progo ya rawuh. Oh, Mas Kilung. Kancaku nggih. Lah iya. Dheke iso dewan aku. Demi ngene iki, lah iya. Ngamen ngene iki ya, Mak. Bapak Nasib Wardoyo SPD, anggota DPRD Kabupaten Kulon Progo rawuh. Matur sembah nuwun. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo rawuh. Ketua Dewan Budaya Kabupaten Kulon Progo, Bapak Pane Wates, Bapak Kapolsek Wates, Bapak Daramil 01 Wates, Bapak UPT Penyuluhan Pertanian, Bapak Kepala UPPKB Kolwaru, wah banget ini, Bapak Kepala Gudang Beras Bulog Wates,
Bapak Lurah sekapanipun wates, Bapak Ibu Ketua Bamuskal sekapanipun wates, Bapak Lurah Kalurahan Kulwaru beserta Pamong Kalurahan Kulwaru, Bapak Ketua Bamuskal Kulwaru beserta anggotanya. Matur sembah nuwun. Padha rawuh ya, Mak. Sing isine ngesteni anggone warga Kulwaru iki kagungan resa bersih desa. Artine apa bersih desa? Bersih desa sekarang ini iki warga padha sengkut mergo tumandang ing kaya ngesiki desane. Sing sakirane mae dadi sumber penyakit diresiki. Ben kita asli sesawangane yen perlu sarian-sarian padha diresiki sing padha disiki sowan ana tepet suci dikirim donga. Ya Mak. Sing paling bagus mesti yakin jer menungso sepi saka kumputan sing ala digol sing adoh sing apik ayo bareng-bareng digoleki. Sing kula suwun keguyuban lan kerukunan monggo tansah dipun uti sarengan. Bagus. Ya ngono kuwi. Sing paling bagus Mak. Kudu bisa manunggal. Warga kula kene manunggal tekad nggih manunggal rasa butuh nyatane iso nganake pagelaran wayang kulit ana lapangan kula kene. Moko sindene balo alus tur rusak. Alus rusak kepriye iki? Ngendikane Pak Lurah mau kok. Alus tur rusak. Ning waton ngene sindene 05 ya Mak ana 5. Tambah siji karo bintang tamu Mbak Tino. Oh, wis rawuh wis ya. Atur sembah nuwun. Ya muga-muga sak babe panjenengan indeng iki kabeh warga Kulwaru tansah garing adem ayem tentrem pane. Diparingan sehat, paringi panjang umur tinebihna saking godha rencana. Kalis karo beda apa wae. Apa sing dijongo iso lakon sing disedya bisa dumadi pane. Amin. Iki acara bersih desa ya merti desa memedhi tinggale para simbah. Aja nganti dilalekke sing jenenge tinggale leluhur pane. Awak dhewe ndek leluhur dhewe. Ngegunggunge leluhure wong liya monggo ning aja nganti lali karo leluhure awake dhewe. Ya Mak, lah iya. Apa ana sing lali leluhure dhewe akeh jaman saiki sing padha lali leluhure dhewe. Sing diugemi kono-kono nganti banjur mingerke blate pane. Oh, lah rak ngono lah niku jenenge wong ra normal kaya ngono kuwi. Karo leluhure dhewe kok lali. Aja nganti lali. Tur aja nganti laleke karo budaya. Sing jenenge budaya iki jati diri bangsa pane. Ya Mak. Kudu mlaku bareng karo agama, kudu mlaku bareng karo makarya. Dadi agama, budaya, makarya iki kudu mlaku bareng. Sing jenenge agama aja dicampur karo budaya. Yen dicampur ki rusak ning mlaku bareng dadi lan apike. Oh, lah rak ngono. Agama, makarya, budaya. Arep agamane kusuk nek ora makarya ya ora iso mangan ya Mak. Lah iya, mergo ora nyambut gawe mulane kuwi. Senajan to agama makarya yen tanpa budaya kan dadi diri ya Mak. Senajan to makarya karo apa jenenge budaya nek tanpa agama ora adek-adek bejat morale. Oh lah rak ngono. Kabeh agama kuwi apik, ora ono agama kanggo padudon. Luwih nganti anak korban iku ora apik. Mula ngati-ati jaman saiki lho Pak nih. Senajan wis merdeka nanging akeh penjajah sing padha njajah ning ora ketara. Kepiye kuwi sing nggo gawe kedhok ya kuwi agama. Kurang bedane sing dirusak budaya. Yen nganti lali karo budaya, rusak budayane, lali karo jati diri gampang dijajah utawa gampang diterobos garu beci. Oh ngono. Pancen bener ya Mak. Kurang bejane iso liwat agama, kurang bejane iso liwat agama. Oh, lah ngono pancen bener lah iya. Mula apa sing ati-ati aja nganti gampang kena pengaruh saka sapa wae.
Iya ya Mak. Sing paling penting aja nganti ngeleke karo lelure awake dhewe bener. Iki acara bersih desa, lagune bersih desa wis sawan mau aku krungu kadingu Mak. Kupingmu jampang. Urung. Oh, urung ta urung. Nek mau sapa ya gak mau ya. Ya bersih desa Mak. Kok iso muni ngono ya? Aku mau dimaki krungu ya masamu iki. Ketok iki ngumpet bersih desa kok ya kaya aku ya. Jebul udu. Ayo, bungane bonang ya. Lagu bersih desane wis takon. Jumpuh karo swasana. Muga-muga sak bak ring panggen niki kabeh warga warung diparingi sehat panjang umur. Paringi tentrem hidup. Akeh rezekine amin. Sing padha ndak nyamong tani tanggulane ora katarak apa subur makmur gemah ripah lojingawi. Amin. Sing padha nindakake usaha apa wae diparingi langgeng usahane. Amin. Sing asta pegawe enggal mundhak pangkate mundhak bayare. Amin. Sing padha dagang laris dagangane. Ora wong akeh pedagang sing cumondhok ana di sekolah ustaz jatuh bakul-bakul sing padha pepak andir ana pagelaran wayang bengi. Muga-muga diparingi laris dagangane. Bisa nguripi keluarga sing nang omah. Amin amin. Lagu bersihane wis. Iki mangkono pamundutan. Pamundutan apa? Lho, biyane kan banget iki. Iki bos. Sapa iki? Selamat malam. Selamat pentas sudah panggul marus semoga lancar. Nyuwun gending klasik Sinong Kalijoto. Kagem rencang alumni SMP Negeri Sugan ing nembe nonton langsung Mas Pranjono, Mas Walroji, Mas Samingun dan kawan-kawan saking kula Basirin di Jakarta. Oh kebo ya kakang mentak kok ngerti-ngerti ini lho kelingan dia rumahku kayaknya kalau itu sama itu samping mentok beruke barang ya beruke barang ya rajae barang ini mana warna
Sindene ana 5 sing galane dhewe. Sapa wae asal tepungke kulino nang YouTube. Ayo diomongke kok gak do takon kok. Iki sinten kanggo iki? Okta. Wis kok Bambang Nipura Bantul lho. Okta, isih. Kuliah apa rampung? Wis rampung. Wis wisuda. Wis. Sarjana apa? Sarjana pendidikan. Oh, SP. Spionase kudu. Sarjana pendidikan spionase. Oktas pembantu. Dong dibujuk burung. Si halus. Dari si bis. Si plastikan. Njur gimana kayak via kayak seko Patok Gunung Kidul. Oh sing dikersake karo panitia. Terutama padi bandian ya. Iki tukang sontek aja. Tukang sontek kepiye kira. Kang bandian iki manten anyar. Yo si rasa-rasane monggo umuris 70 pundhul tuwa kaya dodo munggah dodo ya enak. Terus kiwane Yati Wintan saka Suken. Kita ora ono wong kuwi Suken iki. Kuwi asline dudu Sugane dipek wong Suken. Njur dadi penduduk Suken. Ya saka. Bojone ucil. Wis enak wis. Ketene lho. Kepala ngopi yo ngopo lho. Hampir. Hampir sukses. Njur kiwane Bu Dewi. Sekolah di Plumbon. Kita Plumbon kan ngomong kae. Ya asline pundong dipek wong Plumbon. Bojone Pak Edi. Oh. Kok ning halus ning jerone mbuh. Lah wis anak-anak kok ndek Pak Edi iki sing pira swara pira. Sing dhewe sok ngersake supaya piyayine nglirani tindak yen adiwayangan. Oh. Sing asta Pol PP. Wajan ya Pol PP ya sing niaga ya sing usaha ndrok wajan. Monggo gemini setengah modar. Kok kepikir dia cetha usaha ndok nang omah lho kok ya akeh. Ndok lho ndok bebek. Mbok yo gawake kanca-kanca iki. Kayak kita nyiji-nyiji kok ya ora coba. Boros itu ora bangkrut lah. Nek awan dies bengi tetep mangkat. Oh, wah jan. Kok ana wiro swara ki bayare pira ya, Mas? 500. Amin. 500 ku patang kerat. Oh malah 250. Apa suarane yo apik. Nah, suarane. Tadi. Suarane apik ning nek nang omah sok disuarani bojoku.
Bang Tiger. Mbok golek neh wae. Wah, jan mangajani elek. Aja dik. Terus sing lor dhewe lore Budeni kae saka Kulon Progo. Yo weh. Nek asline yo jo ning saiki dadi warga Kulon Progo. Dadi bojone Ndopat. Ayo syukur. Ya syukur. Ayo ya kan milih sing enom. Lho cepane karepe ngono. Ya lumayan. Wong yen tinggupane dibojone iki arep jiko kepinterane dikurak kapenuwe. Suarane apik apik. Monggo nek nginding cengkok iya apik. Gregele ya. Kelakuane sing ora batek. Iki mah nomor sing ana dhewe kae Mbak Tino kae asli saka apa biyen-biyene paling. Lagu bersih disane wis. Ya minangkane pamundutan sedulur lanang Mas Basirin iki. Sing nang Jakarta. Sinom Parijoto nyamak. Mas Basirin yo ngesake Sinom Pairing yo iya. Nek Mas Pairing nang dino Kerawan. Oh. Ayo. Sinom Parijoto nyamak. Yu Prastini. Datang nanti apa ya? Saiki ngrogoh swara jero. Oh. Swara kok dirogoh. Ya dirogo ya ora apa-apa, nggon metu wangel ra jama-jama ya rogo. Nek kula wis gampang metu suarane. Lah kemeton apa iki kok? Rasa ngantuk juga kok wis metu. Dawane metu wae mulane ya pinceng rondokan. Bibirmu, Bang. Anggape ngene wajar kok. Wajar piye maksud kowe? Aku yang belajar karo aku. Ngono kuwi luwih prigel. Yo nek nggon keprigelan malah pengalaman karo kowe. Oh lah iya. Nek nggon seni, nek nggon liyane ngglidik kok cilik. Kowe iki nek dadi bojone Ndopang. Ngono yo. Nggih. Kowe nek adus didusi. Disempot aku selang kae. Mergane Ndopang kuwi sok londrin ndah sepur. Sak gerbonge. Sama sini sih. Ora jari kok. Ora apa-apa. Kok semprot wae kan kapan? Isu-isuan, Bang. Ayo sini mari jatuh ya.
wis dipinangane ngopamu utame Pak Basri. Sinom kali joto. Sing ditunggu-tunggu iki Mbak Nino. Mergo iki pisungsung saka panitia. Terus ayo kon jumeneng. Sepote Mas yo.
Sugeng dalu Mbak Tino. Sugeng dalu Mbak Icangi. Atur nuwun. Untuk pangling. Aduh. Niki kadose kula niku dereng nate kepanggih kali Pak. Nek mendingan kula pun tau roh. Oh, kula nggih pun kerep kok nek kula niku pun apal kondane ngoten nek derek dereng nate. Kula kondang sak Indonesia kok. Nggih. Kula nggih kondang sak Kolwaru. Ayo tinggalnya kalau rasanya mau tiwis dulu aja kita melakukan saya Indonesia bener. Kita terus. Terus budi tak kabar? Pangestanipun alhamdulillah. Sampun kapan kita mulai nomor dari? Sampun. Oke. Niki mau sampe ditepangke asmane garwa-garwane kok kula kok ditakoni bojoku sok ngendi ngono. Lho sing takon bojone sing. Lah kok kan enten sing asmane Mas Edi ngoten kula rak teratapan lah bojo kula ki ya Edi. Oh. Niki mau sinten sing Edi lho. Niku bojo asli niku. Nah, bojo asli resmi. Niki Intan di bojone asli sudah. Oh, ngoten. Nah, yo pasti niku boten resmi kali Jepang niku. Kok ketangkep. Niku apa? Kula dadi penasaran Mas Dopang niku sing pundi. Aslinya niku jiwa penasaranku pun terjawab nih Pak. Napa pangling kali Mas Dopang jenenge? Pangling napa Mas Dopang? Pangling napa kula ki ora tau melu wiyaga, ora tau melu dalang kok ya ditakoni pangling. Niku sadèrènge miyaga. Niku biyen dadi pang. Sing kaos ireng. Nggih, sing tatonan mboten ireng terus ndase niku di apa dibutak-butak niku cukurane digawe piye to kae iki jenenge. Rambutnya digawe jingat ngoten niku. Dimuhak. Oh, sing biyen. Saniki pun Sok nang perapatan niku. Perapatan Ngagung niku ya. Nggih. Terus wonten doyan nggih. Lah terus teng Toyang dadi pang niku duantemi karo wong. Nanti kecemplung kalen terus mlebu ya go Toyang. Oh, ngoten. Niku sejarahnya ngoten niku Mas Dopang. Ya mugi-mugi sae terus nggih Mas Dopang nggih. Ampun balik teng perapatan. Boten. Saiki ngono kok. Napa gaweane selain miyoga nggih sok teng Jogja niku. Bukan laundry. Malah kok sabange pernah. Ajeng laundry napa jenenge? Hah? Ajeng laundry napa? Lah kula ki ya janjane golek gawean kok malah kon nglondrek kene iki. Iya ajeng laundry niku khusus. Lah pripun? Laundry khusus Khusus ndak setok. Niku sak laundry ndak sepur niku. Atur nuwun nggih Mbak nggih. Badhe ngaturaken lagu napa? Napa? Niki sing mirsani kathah lho, Mbak. Saking Jogja niku. Nggih. Kathah piyai Jogja sing padha rawuh teng mriki, Pak Budi Kuntoro sak Madyabalane rawuh. Nggih. Niki nderek latihan. Nanging kula niku ora tau nderek dalang mboten nate, kepanggih kali yoga nggih mboten nate. Ampun nderek dalang, ampun. Hah? Ampun nderek dalang. Lah niki kula nderek sinten Nek sakniki? dalange ora bayar niku yagane bayar. Nggih, Mas. Lah pun sing kaku mon ya wis. Gaweane ya wis tumata kok. Mboten sah ngono, mboten sah derek-derek. Nggih. Teng panggung-panggung niku mboten sah. Mboten sah. Kang garwa pripun ngoten lho. Jane nggih pingin. Lah kang garwa ngene kok mboten. Hah? Ngelilani apa mboten? Pak, untuk niki mboten Pak, aku nek nderek Pak dalang entuk ora, Pak? Nah, ngono kuwi. Ijen langsung lah niku. Soale kuwi ngertos. Garwanipun jenengan pun niku tepung. Nggih. Nggih. Sinten to? Heh? Sinten? Lagi Pak Edi niku mau. Oh. Aduh, kula matur nih Pak Edi. Kula mau
enten panyuwunan apa nggih Pak Dalang? Napa? Mbok menawa kula saged. Ya coba menawa iso ngono. Oh, insyaallah. Nek mbok menawa ki kita iki tanggung. Lah nanging tuas Iso ya ora, ora iso ya ora ora. iso rak ya isin. Apa Mbak kamu? Napa? Sampai gunung. Gubeng Asmara. Ya napa? Gubuk niku kuno. Kuno. Nggih. Yang modern apa? Losmen Asmara. Ora kasebut. Utawa homestay. Nggih. Aku niku wonten ingkang ngersakaken shopping gunung. Oh ngeten. Nggih. Dijenglengi napa mboten? Kula niku wong anyaran niku manut. Lho kok anu? Nggih dijengleng sing penting anu. Lah sampean rama jengling napa mboten? Wah nek ditakoni niku kula pekipun aja. Mboten usah peki ketuan. Nek kira-kira rama dijengling ya dijenglengke ngono ben marem. Jajal kula tak jajal nah rasane dijengleng niku atus. Enak-enak wis yakin to mesti penake. Tuman sampean yakin. Wah nek tuman kula ngetutke sampean lho, Pak. Ampun, ampun. Dan niku lho. Lho jarene kan tuman ngetutke ora ditutke ora kersa. Nek kula niku ora apa-apa. Nggih. Ning wonten setunggaling yoga niku sing cerutak. Oh, ditengeri mawon. Bonang menerus niku cerutak. Kinten-kinten sing cerutak pundi ngoten lho. Niki ya aman kok Bonang. Nggih. Nggih. Tambah dhewe kabeh. Wonge dhewe kabeh. Nggih. Jape mete. Ayo, jenenge. Ning kula rasa joget kok Pak niki. Belum. Mbak arep dijoget digameli Yo kaya nek apa? ngepe tunjukke tengah. Arep digameli dikendhahi kaya apa pokoke kula anu posisi aman. Ora kita bokok ketok kudu ngepe. Lah niki kita nonton sing nontonin joget ora. Ndak ngoten kula tuasno pede ngono. Sing tak joget sinten? Pak Eko. Pak. Iki tak tunggu dhewe. Iya. Napa kalih sing gampang niku napa? Kalau sinten? Sing gampang niku? Sing gampang nih. Aja kita anggap putraan ane Mbak Ari ya. Ya sesama kodang itu kok ya. Nek dalu niki sing gampang niku aman. Aman. Ini sesuk tanggal 11 remuk. Lah pripun? Ramenya yo oleh bayaran tapi. Oke, Pak. Wala sekali apik tenan. Bon, nggih, Pak. Semangat nggih. Ya bagi nek cek nom kabeh ya rasa. Kecuali sing tuwa. Sampuran penuh niku tuwon ya rasa, Pak. Oh, nek kula pitados yo. Yen mamajan mung karo Pripun? napas tuwa. Ya alon-alon. Lah nggih. Sing penting iso gawe lega. Lah nggih. Lah niki kula wingi di napa para bapak punggawa kok sami rawuh ten
gebuku. Nek muni griya kula wong aku melu maratuwa. Dawi, Mbak anu nyuwun ngapunten jenengan sesuk melu pentas. Pentas teng pundi ngoten lho kula rak yo le anu gupuh nika ora tau payu, ora tau pentas diparani kon pentas sregep kula ora. Oh, di anu di rawi Nggih, panitia. digawe Bapak panitia. Nggih. Kek biayi niki wah nika lho. Lha rak rumasuk aku mau ki arep digabake ngono kok para penggawa Pak Kelurahan kok sami rawuh. Aku rak yo tap-taban sebele kon pentas. Nggih. Matur nuwun Nggih, kita. napa ya kangen jenengan bareng kok ya. Nggih. Ah. Kangen kula. Lho kangen suarane lho. Oh. Wong jenengan ku yo dia menyanyi kondang. Waduh, matur suwun Warane mugi-mugi. yo apik. Nek sing ngendika Pak Dalang ki iso dadi Pripun? donga ingkang sae kagem kula. Nggih, niku mesti. Amin. Mergo pancen nek donga niku dalan niku sok mandi. Amin. Wong dalan niku gede. Kula wonten mriki mumpung kepangke mang dongake ki dalan. Donga kenapa? Ki sing apik-apik. Lah iki kan dalan ki nek donga ki mandi ngoten lho. Lan mumpung kula kepangke nek dongake sing apik-apik. Kulo niku dongake jenengan wedi. Lah pripun? Megane sok kajate ora dadi. Ya Allah, wis kelas iki aku. Sinten? Hah? Oh, Pak Cerawat Dalang. kok kowe. Kamu Oh, meneng aku kok ngasih. para pemimpin niku rak dadi penasaran lho. Apa? Nah, niku. Boten sarungake mongane mang terus ki. Oh, niki to nggih. Lah nggak kira kowe kok. Pindo kok ora kerasa iki lho saking lase. Terus ki. Ini kita. Mbok ben rada lemes awake dibake Mbak ora kaku. Allah, kula niku nek obah iki nek derep apa nek mepet gabal niki kon jogetan iki. Lha kok nggih apa? Lah nggih. Saben bojo kula panen niku kula lek nggupuhi terus tak anu tampani nganti matur suwun ya Mas, ngono ya aku ya mepet gabal ndi sing derep ndi sing apa ngoten niku nek yo kan joget tekak-tekik ten iki ki. Allah ya pekiwu. Kaya mane-mane sampean ku derep kok ya. Lah, ngatekno Wong garwane piye iki ya cukup radene sing kakung. Di manen-man. Nek bojo kula niki lek kula ngladeni pun pol-polan lho nganti lemu ginuk-ginuk kok. Bojo Ning ngadeni pripun carane kok iso lemu iki? Ning ngadeni piye? Arusia kok ya tidak mati ten iki kula ya ora prayoga. Kok Rusia iki? Rahasia kok Iki Rusia. rahasia ngoten niku lho, engko ndak bojo kula tekan ngomah ora dikandak-kandakno mak. Rahasia nggih privasi. Nggih privasi ngoten. Wah, nggih niku bahasa kerane privasi ngoten. Nggih. Ya kudu ngono ki Mbak. Dadi iki dadi Nyai Putri. Nggih. Swita karo Piyai Kakungku itu kudu iso nyimpen rahasiane ngomong omah. Nah, cocok niku nek Ojo kula. nanti dikandaki rono-rono. Mboten. Tidak. Pokoknya yang terlihat dari luar niku ya bahagia, sejahtera, sakinah, mawaddah warahmah. Nek ya temenanan amin. Nggih. Kalau sing bunang ngono iku nggih. Sing ngono Sebab meneh. dibojo iku keluargane ya sakinah,
mawadah warahmatullah ya barakatuh. Amin. Ibu kami ini kita Lah, ini mau apa? Itu ngapik balik kalau marah ngapik. Saya sekolah yang sini. iya lanjut kan. Ya. Ini kita gimana? Nganggur marung ini kan gak lah. Panas. Saiki variane, Mbak. Napa, Mbak? Napa? Pak, tidak mriki Pak, kula mboten patek krungu, Pak. Nah, Nganggo mic, Pak, nganggo mic, Pak. Nah, niki niki. Nah, Aku kita nang padha-padha sesama warga keluar ya diwangi ya, Pak. Sampean iki berarti tidak sombong. pripun variane? Nah, Jojo godhonge waru. Terus Golek bojo milih mongkur waru. cakep. Ijo gedhange waru. Dewe bojo milih wangko waru. Ngono. Pak sinten to asmane? Bandung Karangrejo. Bandung Karangrejo. heeh. Bandung Karangrejo. Heeh. Kidul kali. Kidul kali. Itu kali. Ning. Apa nama? Penjenengan Piai Kidul kali. Nggih. Oh, Piai. Itu kali. Variane, Mbak. Sampeyan Eh. dulu, Mbak. Dereng. Ayo. Sik anu apalan mawon nggih. Iya, wis. Apaan ya? Nyangking ember. Nyewon nangen. Terus Lenggo cecer ketombokan. nah suruh nang krungu kuwi. Lah niku lho iso niku. Iya, Apa niku? Pak Dik diwarai Pak Dik iku. Ngono isane apa? Pak Eko apa, Pak? Alah. Ayo, Mbak Riani, Pak. Apa aku lagi ra iso. Napa Mas Eji? Dangane lunyu. Ayo. Kula hati-hati. Terus Sindane ayu bedone Mas Adi. Cocok ora? Sing Mas Adi ndi ta iki? Oh sing. Mbak dari Pak. Mbak dari. nek asline Mas Edi iku pun bosen ya bojone asline. Ane wis kulina nyawang li anu kok walaupun nyawang ini nyawang liane iso ya Mas Edi ya. Saged. Mata boleh melihat tapi hati tidak boleh terpikat. Nah. Mripat nek piye Pak kowe delok. nggih. Ning ati aja nganti Aja nganti terpikat ngoten niku. Aja nganti kilap ya Mas istighfar ya Mas istighfar. Nah, astagfirullahaladzim. anu saiki ta, ayo marane ta. Ora mangan mungkin mau makan itu. Mosok tau nek kok nek rong piring iki beda. Masa pertumbuhan Enak kok, Pak. Enak wae lah ora bayar. Apa meneh nek dibayari jenengan to, Pak? Kuwi iki nek kira-kira ngono omong raku terus tenang ya. Pak bayar Pak. Oke, aku mesti ngono kok. Ya kula star nota nggih, Pak, mangke diejoli nggih. Nggih. Kula star nota. Sotong ta. Nggih. Mangke jenengan raku. ejoli. Nah, iya sesuk. Ayo variane lah.
jare wiru, Jare liru. cacahe 7. Oke banget. Ben mantep. Kata nggo turu bareng kok. Nggih wani bantalan. Terus Muga sedaya warga Kulwaru muga sedaya warga Kulwaru tambah maju. ayo Pia, barene Pia. Ayo Main kartu. main kartu. Tuh. Kedah. Nek mike mati niku ganti. Iki lho, iki dicethike munggah iki lho, iki. Lampun kula cedhit ki lho, Pak. Wis kok. Apa? Ora nyuwara. Lah menapa mboten krasa? Waduh. Kurang pas kok ya. Nggih. Sias mboten? Yes. Main kartu. Main kartu. Terus Karo mangan telo. mosok iso? Enak banget no. Dasar dia karo diombeni to. Ngombene NO ya. Wah. Lah niku. Ponto sing penting ki mengke ki dadi apa Bali niku. Ya terus. Mugi warga Kulwaru bagya mulya. Amin. Lah nggih to. Lah telo kok kertu. Karo telo. Iya. Warga Kulwaru bagya mulya. Bagyo ndamit. Nggih. Pun sukses mboten? Sukses. Nyelowong ta, Pak. Nuwun. Ya. Iwane? Aku turu Parepmu turu ya luwe kanu. Digugah ucil. ora kok, ora tau nggugah. Ora tau nggugah, Pak. Mosok ora ukane bringkal. Karo nindi. Ayo. Aku turu Terus karo mlumah. Wah, Ayo nak turu ya mlumah to. ngatang-ngatang ya. Tete. Sedaya warga Kulwaru sami berkah barokah. Allahumma amin. Ayo Udeni. Mas Edi Ya karena bojone kuwi koyo Bengi iki lakone Mas Adi ya jalan. Mas Edi. I love you. Seneng. Ngerti wae aku. Iki asline tipu-tipu. Ya ora kok. Tipu muslihat. Modus. Terus mugi kathah rejeki kagem warga Kulwaru. Allahumma amin. Yo Prastini lariane yo sing apik. Sing saru. Aja ting. Sing apik yo. Oke. Oke. Ning pasar Sedayu Ning pasar Sedayu ngopo? Nyopet. Ora nyopet sama dhewe wis. Tuku sempak. Weh. Nang pasar itu kuwi sepak to? Tuku. Bono kali dokang oke. Heeh. Malah kecilian dadi. Ya gede to. Ora lek tuku sempak kecilian dadi elik. Ya ukurane ya apa ya?
Ukurannya S ya. Mbok aku tuku sekarang yo. Mbok ngapal. Kok malah eli topang to. Dadi keton. Jarak tenan jarak. Kalau ngomong di saru ya saru. Ya ora saru wong ngomongke sempak. Ya sing kaki cekel Nek sing saru. ngomongke sing disepaki saru. Kamu kok dingin nang kono kuwi kok wingi. Wis ben kan. Mugi iya ana meneh lah. Apa ngomongke jerone sing tak tahu. Mugi Yuk. Eh, Kayak wis tau ora fotone berdua. wes. Dikirimi aku. Tapi njur aku gelem kok tukang. Mergo sak foto. Elik ya wis ben. Waton sesuk gunake ya Kang. Iki pangne karo Ipas iku durung mendem ah. Dadi ndeloke tok ayu banget lho. Mugi warga kulwaru saya sowan kompak. Sempat dadi kok ya. Panggil. Allahumma amin. Monggo Mbak Tino dilanjutke ya, Mbak. Tanah setia udara panas udara panas nyaling capek kena Pun tak kersane. Sing penting benas. Lainnya kaya lah tekno niku ora pun mlaturke nek kula ki ora tau melu dalang ora tau melu yoga. Santai mawon. Nggih. Sesuk melu kula nuwun. Ten pundi? Besok iso Ten pundi to? nang omah. Oh. Nek kula melu sampean ndak. Latihan wawaton saraton Oh
la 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 la